Namgato estu estu bhakto binan binan ka wilujungan saha binan binan kesainan saha binan binan keberkahan ingkang saged dadosaken manfaat saha maslahat dunia lan akhirat khususipun dumateng Bapak Suwardi sekeluarga lan umumipun dumateng kula panjenengan sedaya. Dene maksud lan hajatipun wekdal menika panjenenganipun kirim doa dumateng sedaya leluhur-leluhuripun ingkang sampun dipun serat wonten ing mriki. Dene panjenengan sedaya dipun suwuni sarana ikhlasipun penggalih dengaken sarana surat Yasin saha taklil ingkang berkah saha fadilahipun wasan surat Yasin saha taklil menika sepindah kita aturaken dumateng beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saha para suhada lan para salihin lan khususipun dumateng sedaya priyantun ingkang sampun dipun serat wonten ing mriki. Mugi-mugi sarana berkah wasan surat Yasin saha taklil panjenengan sedaya panjenenganipun wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala tansah dipun ngapunten sedaya kalepatan-kalepatanipun saha dipun utami saha dipun tilaken amalipun ingkang sae saha pinaring ana padhang lan jembar lan kenikmatan wonten alam kuburipun sehingga pinjang wonten akhiratipun mugi-mugi dipun panjenengan wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin. Saha dumateng sedaya putra wayahipun mugi sarana doa panjenengan sedaya mugi-mugi dados putra ingkang salih salihah Allahumma amin. Dene saderengipun wasan Yasin monggo kita wasaken tafsir Yasin tafsir mugi-mugi saged nambah pangertosan dumateng kula panjenengan sedaya Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Tilka amaniyuhum. Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Wakalu yolan podo ngucap sapa wong Yahudi lan wong Nasrani. Dan iki sing akeh ceritane iki wong ceritane wong Yahudi wong Nasrani. Lai adhula yolan ora bakal mlebu al jannata ing swarga niki ucapane wong Yahudi lan wong Nasrani. Illa man kecuali wong kana kang ana ya sapa wong iku hudan wong Yahudi au nasara ya utawa wong Nasrani. Niki ucapane wong Yahudi lan wong Nasrani niku ora enek sing bakal mlebu swarga niku jerine wong Yahudi ya wong Yahudi. Wong Nasrani kuwi sakleru, jerine wong Nasrani wong Yahudi niku kleru sing bener wong Nasrani. Dadi bisa sing mlebune swarga kuwi ya nek wong Yahudi wong Nasrani iku jerine wong Yahudi lan wong Nasrani. Tilka amani yuhum, tapi utawi mengkono-mengkono mlebu swarga sing di karepe wong Yahudi wong kekarpane wong Yahudi wong Nasrani niku amaniyuhum niku pira-pira lamunan ni wong Yahudi utawa wong Nasrani.
dadi wis kur iso mlebu swarga ning nggih angen-angen utawa pikiran besok iso mlebu swarga tapi ora bakal mlebu swarga ngono maksude. Angen-angen iki nggih rumangsa prasane besok sing iso mlebu swarga niku. Nah, kulinya wong Yahudi kondon iku kul mucapwa siro Muhammad didawi Gusti Allah nek wong Yahudi mulini monokui hatu burhanakum wis njajakon gowo siro kabeh njajaran burhanakum ing dalil siro kabeh